Ada nih. Salam kami Pak Usup Gandul, sing lagi gratek jagung, bangga aduh Cik, saking Bapak Erina Kampak, Mas Omeng, ini wonten Malaysia Mas Siang, Pak Dewi, sing duwe jamu, 2 putri, stand wonten Pasar Turi Arjo, suka rame lamongan ya, kersake jamu langsung stand Turi Arjo. Ini kata kaknya Mas. Dek yo iso dek. Mah kok dikon nyawar jadi entek. Tenan ta? Mupati tunggale praja ora ngerti yen arep diapusi sida paksa duka yayasine mimpi ora sranta Sri Tanjung dipateni ana getih kendane kok wangi mratandake yen Sri Tanjung pancen suci ana banyu gandane kok arane pasir watu gambak kali ono ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir met kelepo iku arane geluku ayo wi ade sikari dipara dadi wit ayo wi saben dino bisa turu ayo wi kangen rika ngomong ra ono waktu areng-areng bakar kenanganku geni sampai keru awakku terus mikiri gedang raja sak tundone digowong cemplung tiba burung aluwung milih bojo Watu yen cilik arane pasir
Ayomi kangen riko omong rawono waktu areng-areng bakar gedang aku kening apa yuk sampai kering awakku iki mikir gedang rada satu don kawan aja timbang buruk ngelum tak pilih gelem godong sawingin gedang lewat wedi